Ate Sengkuni iya Bagong lho ora basa karo aku basa ya gelut ora ya jotosan ora sanggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok Pate Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna pancen kepara nyata rasa kowe ana omong sing tanpa guna kowe Pokartos Lebar kuwi sing maju Karto Marmo atus libur dengkulmu mlocot. Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja meng Karto Marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Premban Durna Bagong kowe ngalah piye ora iso kon ngalah cepeleke ora aku kalah nek wis tekaning pati ngatang-ngatang dadi batang kuwi sipate Bagong ngono kuwi kowe wae mo sing ngalah kowe bali kowe mane remuk sirahmu lho apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning mati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Pateh tuwek iki ceceki untune. Ora mlungos kok arep aku. Amo Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu pecah genti leganing ati upar